kaulan langkung perak ketimbang urat leher. Tapi kenging punapa kita kok ngraos tebus, kenging punapa kita kok ngraos adoh. Berarti bilih kita tesih ngraos adoh wonten bilih wonten hijab ingkang ngaling-ngalingi antawisipun kita kaliyan Gusti Allah. Lan napa resepé sekinten kita saged sesarengan lan ngraos sesarengan kaliyan Gusti Allah boten sanes kedawi tansah emut, tansah sadar, tansah eling bilih kita punika tansah sesarengan, tansah dilampahake dening Gusti Allah. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Nak saged orientasi kita punika seakan-akan kita saged nyekseni Gusti Allah. Tapi nak boten saged ngoten raosake bilih Allah tansah mirsani kita. Kita mungkin lambat laun kita ngraosake kesaketan kita. Istilahipun tiang-tiang torekoh dipun Mugi wonten rasa jalan Allah. Ka'annal ibada kaya sakmene pira-pira kawula iku lam yatawasalu ora iso tumeka sapa ibad lil akhirati maring akhirat illa kejaba bikasratil makan kelawan akiye mangan wal masyarabi lan kunjungan. Seakan-akan kita punika boten saged ngeraih akhirat nak boten kathah dahare, nak boten kathah tujuane. Kenging punapa diistilahake mekaten keranten kita punika disibukno kalih urusan-urusan tetedanan, urusan-urusan kunjungan, urusan-urusan daharan, sehingga seakan-akan niku waulah bekal kangge akhirat, padahal boten. Au kila utawa diucapno lahum maring ibad hadihi utawi iki kasratil makan kita didhawuhi bilih kita kathah angsalipun dahar, kathah angsalipun munjuk punika langkung gampil dumugi wonten akhirat. Dados kesibukan kita sing berkaitan kalian dahar, berkaitan kalian unjukan punika hanya kebutuhan jasmani, hanya kebutuhan jasad kita, tapi kebutuhan rohaniyah kita, kebutuhan manah kita sekinten saged ngraosake kehadiran Allah punika boten niku. Tapi dos pundi kita punika ngraos bilih kita dahar, bilih kita munjuk unjukan saha daharan punika boten sanes. Wonten wingkingipun wonten peranipun Gusti Allah ingkang dumugake daharan unjukan wonten ngersa kita. Sehingga napa mawon urusan duniawi, napa malih urusan akhirat kita ngraos ing sakwingkingipun di sebaliknya wonten peran Gusti Allah.
langkung-langkung kita tenggene badan kita, jasad kita, diri kita punika boten saged daya upaya punawi saking kesadaran ingkang kados mekaten hijab dinding ingkang ngalang-alangi caketipun Gusti Allah kalian kita badhe dipun singkap, badhe saged diterombol sehingga angsal kita munajat, angsal kita ndedonga, angsal kita ibadah wonten karsanipun Allah saged ngraosake khuluwah manisipun ibadah keranten napa sinyalipun pun sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Walakin ma arkhasa nafsaka alaika, lan tetapi ma arkhasa alangkah gawe murah apa ma nafsaka ing awak ira alaika ing atase sira, betapa murahnya dirimu menurutmu. Laula hawana, lamun ora utawi inane nafsaka alaika ing atase sira, ma'aratta mongko ora mlemparno sapa sira ing nafsaka bi adzabillah maring siksane Allah. Jika seandainya engkau tidak menghinakan dirimu, niscaya engkau ha ing nafsaka fi talabid dunia ing dalam golek dunia, betapa mahalnya engkau nilai mahal dirimu sehingga engkau menyibukkan diri untuk mencari dunia wa jam'i halan ngumpulno dunia. Wal ajabu utawi gumun kullal ajabi kelawan gumunake temen fiman ing dalem wong yas'alu kang takon sapa man al munajjima ing tukang ramal an halihi saking keadaane man wala yas'alu lan ora takon sapa man kitab Allah ing kitabe Allah wa sunnat Rasulillah ibadati saking ibadah faraqya mongko nambalo sapa sira ibadataka ing ibadah sira bil bukai kelawan nangis wa tadarru ilan dipe wa idza qila lan ing dalem nalikane diucapno laka maring sira mayyubki alai man utawi sapa yubka iku patut ditangisi sapa alaihi ing atase man, siapa orang yang layak untuk ditangisi. Fakul mongko ngucap sapa sira abdun iku kawula ufia kang diparingi kuwarasan sapa abet ing dalem maksiat Allah mekaten. Dados kita teng awal sampun kula sampaiake bilih lelampahan kita, gerak-gerik kita baik jasmani maupun rohani punika gadah tatanan masing-masing. Bilih jasadiah kita punika dipun atur kalian ilmu syariah, kalian ilmu fikih, tapi bilih rohaniah kita, manah kita, batin kita punika kita dipun suwun supados gadah kesadaran bilih kita punika sangat caketipun kalian Gusti Allah. Jadi tenggene ilmu tasawuf Gusti Allah ora kok dhuwur aras, tapi nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid.
aku iku wis parek gone sira kawulaku tinimbang urat leher. Jadi kita gerak-gerik kita, obah resek kita menika teng mriku Allahu muhitun bikulli syai' tansah dipun liputi pun kita ngrasa bilih Gusti Allah punika pakcar. Gusti punika bilih Gusti Allah punika dekat, parek sehingga tiang-tiang sufi gadah kaidah al-ahdu bil haqaiq wal ya'su bima fi aidil khalaq. Tiang sufi, tiang-tiang tasawuf menika gadai definisi kita kedah pados hakikat, pados kesejatian. Bilih sing dipun cepeng tiang-tiang tasawuf menika sing sejati, sing awet, sing asli, boten perkawis ingkang musna, boten perkawis ingkang anyar, boten perkawis ingkang rusak. Wal ya'su bima fi aidil khalaiq, lan boten percados putus asa napa ingkang wonten tanganipun makhluk khalaiq. Niki kunci. Tenggene dunia tasawuf, tenggene ilmu tauhid, tiang-tiang riyen mestani ilmu sejati, ilmu hakikat. Bilih sedaya ingkang wujud punika, bahkan sak luar bumi, sak luar langit punika dipun wastani nur, cahayanipun Allah. Lah sing mesti kita upadi, mesti kita goleki Allah, Gusti Allah punika pundi, sehingga kita ngraos kehadiran Gusti Allah tegene setiap gerak-gerik kita, langkah kita, obah kita, meneng kita punika tansah dipun sarengi Gusti Allah. Caranipun Gusti, tiang-tiang tasawuf ngelompokake tengene ilmu laku. Ilmu laku punika ilmu ingkang tumuju dhateng Gusti Allah. Tiang-tiang tarekah mestani suluk melampah supados manggi Gusti Allah, sehingga tenggene lelampahan kala wau napa kemawon saged dienggo modal melangkah, salat saged dienggo modal melangkah, siang saged dienggo modal melangkah, zikir wiridan saged dienggo modal melangkah. Melangkah tumuju dhateng Gusti Allah. Sedekah amal tengok-tengok punika saged dados sarana melampah tumuju wonten ngarsa dalem Allah dengan catatan, dengan syarat kita tansah ngraos bilih napa ingkang kita lampahi punika dipun perjalanake, dipun lakokake Gusti Allah. Dan iki dipun wastani pangrasa, jenenge dipun arani zikir rasa. Yang nak gadah pangrasa kados mekaten mun terkendali gesangipun, terkontrol gesangipun, sehingga piyambake saged manggi Gusti Allah sesuai janji Allah. Mayyarju liqa Allah falyamal amalan sholihan. Sehingga lelampahan manahipun lelampahan jane Gusti Allah. Bilih jasad yang boten mulayani aturan syara, bilih rohani yang boten mulayani aturan thariqah, aturan tasawuf, aturan hakikah,
sehingga tiang kala wau saged ngrombol hijab, saged ngrombol napa alim-alim dinding ingkang batesi manahipun kaliyan kecaketanipun Gusti Allah. Sehingga waosan napa kemawon, ibadah napa kemawon, lelampahan napa kemawon tansah kita sarengi pangrasa bilih sedaya punika dipun lampahake, dipun gerakake dening Gusti Allah zahiran nggih jasad kita wa batinan nggih manah kita, sehingga kita saged nuwuhake ingkang saestu saged ngraosake ingkang dipun wastani ihsan mal ihsan al ihsan anta bidallah ka'annaka tarah. Ihsan punika kita ibadah punika mboten murni sarasan sing perkawis boten ketinggal ibadah boten murni saged ugi kanthi niat ingkang sae kita beto wonten ranah ibadah. Soale wa ma umiru illa ingkang dipun perintahake Gusti Allah. Lha terus pundi nggih punika sifat ngemawula. Ngemawula punika ora didaya apa-apa, ngrasa kita melampah punika namun nderekake perintah, namun dipun perjalanake dening Gusti Allah. Sehingga wekdalipun tiyang punika boten luput saking perkawis sekawan, nak boten taat nggih maksiat, nak boten tok nikmat nggih musibah. Niki wekdal utawa hal ingkang dirumusake tiang-tiang tasawuf. Auqatul abdi arba'atun. Wektunipun kawula punika at-ta'ah awil maksiat. Nak boten taat nggih maksiat, nak boten tok nikmat nggih musibah. Tapi dos pundi sedaya kala wau kita saged beto wonten ngarsa dalem Allah. Kita bilih nembe taat ampun ngantos ngraos bilih kemampuan taat punika saking kita piyambak, tapi kemampuan taat punika taufik, kemampuan ingkang dipun anugrahake, dipun paringake Gusti Allah sehingga kita saged nglampahi ketaatan. Sehingga akhiripun boten nenten manah ujub ngraos sae piyambak, boten nenten manah sombong ngraos apik ketimbang liyane. Lah niki keranten kita nak ngrasa penggawean sae punika dasar kekuatan kita piyambak, keakuan kita piyambak, mongko sekawan wekdal kala wau gagal wonten ngarsa dalem Allah. Bilih kita angsal nikmat, yakini bilih kenikmatan punika anugerah saking Gusti Allah, boten keranten hasil usaha kita, boten keranten hasil gawe kita. Kathah tiyang budamel tapi ujug-ujugipun rugi bangkrut. Tapi boten sithik tiyang ingkang tenguk-tenguk tapi Gusti Allah ora ngembarno rezekinipun diteka saking dalan ingkang boten kenyono-nyono. Bilih keyakinan punika saged kita wangsulake malih dhateng Gusti Allah, wangsulake kadang tiyang punika ngraos ajrih wonten ngarsa dalem Allah bilih nglampahi kaawonan, bilih nglampahi kemaksiatan, sehingga ngraos dzillah, ngraos ino. Bilih tiyang punika
kepleset nglakoni kemaksiatan kok ngraos ino punika langkung dipun remeni Gusti Allah ketimbang nglakoni ibadah tapi ngraos piyambakane izzah mulya sehingga ibadahipun kosong wonten ngarsa dalem Allah. Tapi kesalahan ingkang dibarengi rasa hina, musibah ingkang dibarengi rasa apes, rasa lemah sehingga piyambake wangsul dhateng ngarsa dalem Allah punika langkung angsal ridho saking Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gumunake, sangat gumunake tiang ingkang bilih diramal nasibipun dening tiang sanes, entah berkaitan ekonomi, entah berkaitan kalian kesehatan, lek wedi ra karuan, lek kuwatir ra karuan. Tapi bilih wonten kekuranganipun, kelemahanipun, angsalipun ngemawula dhateng Gusti Allah, boten nate dipun tiyang punika kendhu ibadahe, kendhu ngemawulane. Dadi ngemawula nggih kula maknane ibadah niku ngemawula, boten kedah jenengan jungkar-jungkir. Boten kedah jenengan sila nggawa tasbih, boten kedah, tapi perasaan ngemawula niki lho sing angel. Lah ketika tiyang menika gadah perasaan ngemawula, asor rendah wonten ngarsa dalem Allah lan boten mulayani kaliyan ridhanipun Gusti Allah punika bilih wonten selewek